Mbak Mimin, Mbak Apri. Katuran Mas aja dipleroki. Kudu ngerti cara Mengode dari ing jaman yo sing eling apa pancene bener kandamu. ya matur sembah nuwun. Si Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Kowe ngopo kok bola-bali ngenang ngene iki? Kula ngoplok Keweden. Keweden ndredeg. Wis to kowe engko jelas entuk bali ora bakal dikerangkeng. Lah ya kula ning kene kon nglipur apa nggo pengewan-ewan ngoten kula ngantek rung mudeng. Pengewan-ewan ki piye to? Trauma nek ngerti mobil-mobil ngono ki hawane kok gegaruk. Aku jane dadine sadurunge memutuskan nampa kene iki aku tarik ulur sik lho. Mbok tarik ulur perkara apa? Ya, Mbak Mimin didhawuhi nglipur nderekke Pak Seno ten anu Brimob. Brimob ngono iki. Iki tenanan apa mung jane iki nyiduk cara alus aku ya ngono ki dadine. Aku lho iso lho saiki lho. Lah iki dadine aku kuwi jek tom-tomen mudhun panggung kudu ana mengket mang terketekan wingking lho kula. Ngapa? Nek aku diciduk tenan. Ora. Diciduk nek wong loro rak ning krangkeng wong loro. Sampeyan ki rak nganu sakniki rak anu jenenge pejuang budaya. Oh, termasuk sampeyan iku pelestari budaya, sampeyan pekerja seni wis pano bapak-bapak saka Brimob wis ora bakal duwe pikiran liyane sampeyan iku seniwati. Dados saya diapresiasi karyanya nggih. Nek mbiyen jaman sampean seneng Mandala Krida pancen yo iya. Elek. Mandala Krida Jalan Kapas niku nggih to? Kula sakniki Mandala Krida ki nggon piye to, Lek? Kok aku ki ra ngerti. nek aku ora ngerti, saiki aku lali. Neh? Ning aku lali ning jarene Mas Seno kuwi nggon wisata birahi kok, Nduk. Biyen Kok wisata Kuwi nggon bilang tempat olahraga ki lho maksudnya. wisata pelantangan. Matur sembah nuwun Bapak Nur Hudaya nggih Nggih, ingkang Pak Nur kepareng. Hudaya. Sembah nuwun. Ngrawuhaken bekakas kalih menika wonten mriki bingah tanpa upami iki ling rangkul tenanan. Lho Iya, lah iya, Lah, Pak Nur ya wis prisa. Panjenengane menika badhe Napa? wis. Kula angkatke, Mas. Halo, nggih. Brimob Jakarta. Oh, nggih, gampil nggih. Nggih napa? 2026. Wah, isih suwe. Nggih. Sapa mampu iki wong lagi nyambut gawe kok ditelepon. Sik kula Ya. ya mongsa sisa nampa telepon mung kono. Pak Nur menika sampun prisa, panjenengan menika penggiat budaya utawa pekerja seni. Dadi iso mbedake. Wong panjenengan Pak Nur menika saben bengi menika mresani streaming. Dadi wis ngerti karo Mbak Mimin, Mbak Apri iki wis. Halo, assalamualaikum. Sapa, Lek? Sapa? Nggih, wilujeng dah. Pak Jokowi. Ha, nggih. Ha, nggih, menika Mimin Klaten, nggih. Nggih, menika saged menginspirasi nggih leres Pak Jokowi. Pak Jokowi nek perlu apa? Anu, Pak Jokowi tambal ban. Oh, tak kira. Udu Pak Joko Presiden. Widodo udu tambal ban tanggoku kok. Jokowi Yono to. Jokowi Yono, nggih. Lah, kaya nyaruske. Jokowi Yono, lah. Ora mudeng nek kene kagek nyambut Iki gawe. perkara. Lho, kula niki lho, Pak Jokowi Presiden rak wonten Jakarta. Nggih. Niki Pak Jokowi ana tangga kula tambal ban iku ya mirsani pagelaran dalu menika. Oh, lah ngono. Ning aja disebut Pak Jokowi ya, Pak Jokowi ana. Ngono diteruske kok ya. Oh, lagi Kan sing do midhangetake kok ya bingung. Nggih. Nyun sewu kalau wingi wonten Istana Negara mboten saged sowan. Lah ngapa, Lek? Ora dikon. Ya, Nang kono protokoler kok ora dikon unak-unak mah bedil. ya muga-muga tahun sesuk ya, Lek. Nggih, sugeng ambal warsa kagem Brimob ingkang angka 74. Matur sembah nuwun. Nggih. Dipelopori panjenengan Bapak Nur Hudaya. Nggih. Ya mbiyen kerep aku kula menika sowan wonten Brimob menawi wonten Gondowulung. Ya. Nggih. Wonten mriki nembe Pak Nur Hudaya menika ingkang paring dawuh. Muga-muga sesuk Bapak dansat sak teruse sing kepareng rawuh nang kene tetep neruske Pak Nur Hudaya nggone tresna karo budaya. Nggih, amin. Dono rasa nglipur warga ya, Nduk. Iya, Lek.
Mergo mau Pak Nur Daya wis paring pangandikan. Ngendika pripun? Komplek ini jangan dijadikan tempat yang mengerikan atau menakutkan, tapi komplek ini memang untuk masyarakat. Ini milik masyarakat. Masyarakat itu harus dekat dengan Brimob. Mergo Brimob kuwi teman masyarakat utawa sing bakal melindungi masyarakat. Iya, ngono. Dadi sesuk pamak dhewe tanggapan ning Yojo ki kewengen iso nginep kene. Nginep kene. Nginep kene ning barak mburi kene. Sahabat masyarakat. Oh, wis disiapke kok mburi kono kan. Wis dudui niki calone nggone Mbak Mimin, Mbak Apri. Napa niku? Wah, wong anu napa jenenge tempat tidure cor-coran. Neng kono kamar mandi dalam. Kamar mandi dalam kok kaya hotel kok ora apa-apa Kamar mandi dalam ning pagere teralis ki. Kan ngapa? Tahanan kuwi. Kaya mangkone J matur sembah nuwun Bapak sampun diakomodir satemah kula kalian rayi kula saged silaturahim wonten Brimob mriki nggih. Mugi-mugi kok lumintu tahun ngajeng dawi malih. Nah. Tur bintang tamune ya kudu Mimin karo Apri. Ora kudu kanca liyane ya itu. Nah, dadi iki ya mung luwih prayoga ki nek nderekke Pak Seno ki nek ra didampingi garwane ra ya kurang totalitas. Iki cedhak omahku lho. Mboten napa-napa malah disekseke tangga teparo masalah. Ora perkara tangga teparo. Iki son iki nek nganti tekan omahku mung kidul mandala pedang ngono. Nggih. Monggo mamakku ki ning ngarepan karo ngrungokke nek nganti lho anakku dadi ngrabeni banci. Nek nganti sok kowe tak ajar tenan. Iya ya ceritane ya ngono kuwi. Nggih mboten ngrabeni ora Mak, Mimin kae ora tak rabi. Aku ngerti nek Mimin kae sejatine iki ora wedok sejati. Mung aku men rumah ketika kadang karo dhisik kae iki langganan. Ngoten mbok ngoten rak malah. Lah bahasane kan ya anu ngoten lho. Kan beda lho. Mosok Pak Seno langganan to Le? Ngantek duwe member kok ngono ki. Gue ngantek beli 10 gratis 1 kali. Kok kaya apa beli 10 gratis 1? Ora nduk kuwi masa-masa kebodohan masa jahiliyah sing kudu ditinggalke awake dhewe. Masa lalu bukan untuk paribasan nggo mung nggo kaca benggala aja ngantek dibaleni. Kejaba nek kepepet ra ya ora. Mbak Mimi itu sadar bahwa apa yang dikerjakan dulu itu tidak benar. Tidak benar. Sakniki Mbak Mimin tetek pun mboten kok. Teng Bangju nggih mboten. Wis ora Bangjuku wis ora. Nah, saiki online. Gagas online. Online mah mboten kanginan kok. Ora nganggo masuk angin, ora mambu solar. Modele transfer kok sakniki. Iya. Ada ucapan untuk ulang tahun ke anu Mako Brimob mriki. Ya, Satuan Brimob Polda DIY. Ya, monggo. Kudu mampu mengatakan sesuatu untuk membangkitkan semangat. Ya, kesatria yang selalu setia untuk rakyatnya. Betul. Selalu siap sedia untuk rakyatnya, selalu mengayomi dan juga melindungi. Nah, wis untuk aku Brimob tahun ini, engko nek tahun ngarep diundang meneh, engko luwih akeh meneh. Brimob itu tidak untuk ditakuti. Nah, Brimob itu mengayomi masyarakat. Terbukti kaya dhewe saiki sowan rene ya wis ra wedi. Wis ra wedi. Nek cara dhisik ra cara mono ora kaya mlebu kandang macan, ternyata yuk luar biasa sambutane. Ibu-ibu ingkang kalau badhe foto mangke nenggo Dedek Mimin nggih, nggih. Nek siluman kan bar jam 12 rubah, nek kula mboten tetep cantik. Sekarang itu sudah menjadi teman. Biyen sampean weruh apa? Mobil barakuda ngonten lho mlayu sandale dicangking. Gua langsung cincing sipatku ngaten niku lho dhisik. Lek Sukimun langsung ndelik teng gorong-gorong dhisik niku. Saiki wis mboten. Sinambi ngaturaken Mbak tetembangan. Ya. Oke sing padha kepareng nyuwun. Mbak Mimin Mbak Apri badhe ngaturaken menapa? Ya. Pamundutanipun menapa kemawon? Kathah sanget menika. Ya. Ingkang Caping Gunung rumiyin, Mbak. Caping Gunung Jengleng. Apri ya Jengleng saking Mas Bagio. Brimob Gondowulung nyuwun tembang Caping Gunung. Oh ya, salam PPKS matur sembah nuwun diaturake. Menika ugi wonten saking Pak Tristianto Klaten. Ya nyuwun Caping Gunung. Oh ya. Dipun aturaken. Aku sing bawa sampean Jengleng ya, Le. Ha anak. Saben bengi nyawa nah
iki dimatke. Lah wis lebmu bawa pas gonggongan kok. 1, 2, 3. Nah. Sing mbokno iki kudune ora sing ngendang. Lah, Nglimpe. Nglimpe. Ora etuk lawang buri, itu lawang ngarep, lawang ngarep, lawang buri. Nglimpe kulino. Sing dimatke le tenan lho. Oh, dados kula manut Mbak Cangi. Napa? Manut Mbak Cangi napa? Ya manut sampean karo pengrawit kok. Oh, nggih, kanca-kanca, monggo warga laras. Kersanipun enten chemistry eye contact, Mas. Nah, Apa? anu mata ke mata iki lho, Mas. Eye contact. Eye contact. Bener to, Mbak? Sok Inggris api ra mudeng. Yen memajang hamengkara janer kuning. Ya. Ayo. Nyun sewu menika reptanipun Mbah Gesang menika Sae. sae lho. Nggih. Kok dipermainkan kaya ngene ra ngurmati seni, Mas. Ra nesu cah. Ayo iki mau kendikane jengleng ayo. Jirolu. Piye to? Sing jengleng iki kudu tutuke Mas Mantri, kok gleng tutuke. Gamelane ditabuh bareng-bareng. Ngono kuwi garek wong-wongane. Nyoba kene ya sing jengleng ya. Janer kuning. Sip. Mumbul penak gleng. Apa mergo aku sing ra mudeng apa pancen kono sing Lah mula ngono Coba kuwi pisan garek. nengkas. Nah, Mas ya. Mantri, Mas Heru, kanca-kanca, Pak Getar. Dole Bimo. Semangat dole. Wis pulih to le wis sehat. Heeh. Dipijeti Bude lho. Oh ya wis. Semangat ya le. Manajemen waktu ki perlu. Dadi bar wayangan ya anu bar subuh terus istirahat, kudu istirahat. Ngeten nggih. Sayo sing jengleng ndak lali lekmu jengleng. Hajano. Aku nih. Ayo. Pak Gurmak kluthik to, Lek. Gamelan larang, gamelan hebat. Lah sing mbok sebut gur papat, dhewe muni ya gur wong papat no. Ngapalke semono kae ya selak subuh. Wong ki mbok sing sabar apa-apa kok gur le muring ae. Aku jane gumune pas ngono. Ngapa? Ketoke jane kong kali kong karo kanca-kanca kok nek mimin aja dumbulke aja dijengglengke ketoke lho iki. Kongkong kali kong apa? Aku kira iso omongan ro penabuh kok ngaku ning ngarep kok. Ha iya kono. Iki piye to kok kahanane kok ngene aku jane iki do gelem ra nek bintang tamune iki aku. Ngono kuwi garek tembungmu karo kanca-kanca. Kanca-kanca warga laras ingkang kinurmatan. Menika Dedek Mimin badhe jenggleng ingkang sae nggih. Nggih. Nggih napa mboten? Ya dicontone, cap gunung ndang dendang. Tung. Anggono. Kuning. Ada bawa kok nganggo barang ki apa? Aduh. Bawa kok Sing laku kaya nek njaluk undahan. Kuning. Ndang dendang. tung. Oh, dadi kanca-kanca hitungane mung sak dhuwit. Oh. Wis elok tenan. Jos. Sing endi sing arep mbok sogok? Anu, Mas Mantri didem karo kanca-kancane ya. Ya apa ya amat no sakmono kuwi apa ya cukup. Anu kula dem kene dijoli ya, Pak. Nek ora dijoli ya piye? Ro genah. Wah, karep-karep umuk ngono le ngaplok gelingak-lingung. Dijoli tak demke. Emang ya wis baline. Ora ana keterangan. Rumangsane arep ketok perwira kok Gur. Kaya arep perwira kok njaluk ijol iki ora ngendi. Lah iki jatah angsuran sesuk ngumuk tok malah. Ora sida nek ngono gelem tak tutuk ora gelem ya wis, ora gelem ya wis. Dibaleni pisan kas. Kembang wae wetan
Rada penak iki, Lek. Penak apa pokoke nek pertama pancen ra penak kok. Engko nek kulino penak. Guna dimain ke yen ramain dipaten piye kok sarwa ra gemen tutuke ya ora penak apa pokoke ra trione ya ora penak kapokmu kapan wis kapokmu kapan iki Ki Pak Nur iki sing kagungan kene iki Pak Pak ngapunten niku amung guyonan lho Pak Nur kowe dinek dibedil lho Pak wedi ki aku oh nggih menika mboten saged menika ngagem keyboard pamer bojo Banyulangit menika. Oh nggih. Mbak menika ugi ulang tahun. Nyapa kowe iki kok mangidak sirahe niku, Pak. Hei, mangidak sirahe. Kowe iki ngapa? Banci aleman ora. Hei! Sembrono, Lek, kowe iki sembrono lho, Lek. Masa Pak Nur Hidayah mbok ngenekke iki ra yo. Gak Pak Nur Hidayah lho, iki mau ngetes. Ternyata beliau ki mbantu ora. Oh ki banci wah aku tak tinggal nyetul ngono ora. Ternyatane dikai napas bantuan lho iki mau. Loh, ternyata beliau itu membuktikan tidak paribasan orang mau dipilih-pilih tok semua diakomodir aja ngoten to Bapak lho. Jadi kita bukan lagi minoritas yang tidak berguna. Bibar menika wudu ngangge botol nggih Pak nggih. Lah mangsa aku najis muga ladoh apa piye kok le wudu kon nganggo. Bapak nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi Bapak tetap amanah, tetap alhamdulillah saged ngayomi masyarakat. Amin. Luar biasa. Ini muga-muga tidak hanya awal, tidak hanya akhir tapi berkesinambungan. Ngaten Bapak nggih. Ya Allah beri. Menika Pak Komisaris Besar Polisi Pak Nur Hidayah. Allah Pak. Terima kasih nggih Pak Nur Hidayah nggih. Nggih, alah mandhapipun ngatos-atos nggih Pak. Pak Nur Hidayah banjang dicekelak dhewe kok tangane wanyep kabeh ya lek apa wedi ora dhewe ya ora wedi ora ya rung kulino apa nek es kulino ki kok apa tak bandem botol banyu lho an kulino serawung ngoten lho Pak Pak Nur ki nang kene iki anggere anggota ki kamu siap ngono kok oh iya dadi iya Pak Nur siap kok ngono to lha piye siap. Kudu sing tegas kok. Wedok ki lemah penuh kelem. Wedok kok duwe dop. Dope pun bosok niku. Loh. Kan ini selalu siap, selalu sedia, selalu tegas. Lah kita mengimbangi dengan kelembutan. Oh, ngono. Dengan berbagai masalah yang kompleks, dengan pekerjaan yang luar biasa, rutinitas yang sangat ketat padat, kita sebagai pasangan paribasan mau dadi bojone Brimob kudu tetep kita stay kalem. Oh, kalem ki sing tegese piye? Ya maksudnya ora grusa-grusu. Ora dadi nek tidak hanya Brimob. Nek wong lanang nyambut gawe mulih ki kasih senyuman, jangan kamu beri masalah. Misal, Pak anakmu ora gelem sekolah, muntap ijek katutan setan toh. Jadi jangan sampaikan masalah itu manakala suami baru datang sampai rumah. Nanti setelah di tempat tidur berdua, Pak, iki mau anakmu ora gelem sekolah. Iki mau ditagih hutang rung nyaur. Iki mau ngene dadi jangan ndak wong lanang tambah lah ning dalan ki ijek semruweng ngoten lho wong jalan Jawa. Ha iki ana nawara saka Pak Nur bahwa Mbak ayahanda beliau menika hari ini ulang tahun yang ke-70. Ya kan diwalik pilokso. Ya dilagokke happy birthday selamat ulang tahun kagem Pak sapa ya bapake Pak Nur Hidayah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Bahagia sejahtera. Selamat ulang tahun. Tangkas.
ulang tahun kagem Bapak Sukatno Ayahanda Komisaris Besar Polisi Nur Hudaya ya yang ke-70 panjang umur dirgayuswa pinaringono sehat pinaringono tutuk ngomong dateng putra wayang amin lho ngene iki lho wong ki nek arep sembodo ngene iki kanca-kancaku iso nglagokke selamat ulang tahun nyo didum sak kanca iki lho nggih ora kaya kowe njaluk ijo lho iki jenenge sing perwira tenan ki ngene iki lah niku wae ya celuk utang agak awan mau didumken wong ku ya mung saka amplope Pak Nur Hudaya oh ya padha garek nek goreng dhewe ora ngulungke mboten apa-apa nggih mangke nyuwun lelagon sak kersane monggo mangke dipun caosi ngaten menika dipun terusaken rumiyin caping gunungipun monggo ya nak budget nono budgeten serwi bonus ayo sampean lek sing penuk kae ya panah dan kaya kucing lanang ketemu kucing wedok kucing argande oh dan asline Sukimin ketok kowe ndak plan asine panut ketokno gage aku oh lanang yo kakung Mbak Apri Panasudan yo Bismillahirrahmanirrahim Panasudan aling-aling kurang gede ra lek kurang gede sithik coba caping gunung ah saiki geronge wedok piyai loro misawa caping gunung Pokur kok nyuara wedok delae kok telake muntir rorok jan oh alah ternyata susah ya Nduk susah Natian wadan sarata lanang inu mane banyu baning teko wisan oh sing nika ayo lek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi sego jake
Nanu Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gene padha Oh disawer. Oh nggih matur sembah nuwun. Nggih kalian Bapak sinten menika? Mas Anggoro. Mas Anggoro. Mas Anggoro. Kula wau ingkang nyuwun nganu menika wonten mriki nggih. Idam Sari wau ngersakaken Idam Sari. Matur sembah nuwun. Oh nggih, oh nggih. Oh nggih, manut ibu-ibu sini. Nggih matur sembah nuwun Mas. Nggih alhamdulillah. Alah rumah saku nek sing rodok bening kok. Buah kesabaran, Nduk. Kok buah kesabaran piye to? Ketoke bengi iki jodohku. Alhamdulillah tukon bobok tukon pilih selaris tukon bobok tukon pilih. Nggo pancingan. Dasare wengi iki tamune rada sepi. Kaya jaman engko. Ternuwun. Saking Mas Anggoro. Iki ana WA saka Pak anu Bribtu Agung Nugroho kadung tresna. Ya. Monggo diaturake, Mak. Mangga ya. Sekar bisa nyawang gunung desa pamundutan caping gunung sampun dipun aturaken. Pamundutan sampun dipun pinangkani wong ayu. Leres. Ayo dipacutke no. Ya, diukeh banget sing nyuwun. Sapu tanganku saking Bapak Pardiman Sukoarjo ya karo lali janjine. Ki Pak Bagyo wis tak waca mau. Nggih. Lho iki kok ana saking Brimob nyuwun Mimin Apri dipun rangket sakmenika. Lah ya gampang. Mboten wonten pengayom kok ngono ra mungkin dirangketi mesti ana masalahe ora ana masalah apa-apa kok. Ora ana sebab akibate kok langsung dirangket. Ya nek gawe anu aja gawe ngono kuwi, gawe daredah. Aku iki membuat suasana semakin ora tenang, ora kondusif ngono kuwi ndak boleh. Hoak kuwi berita bohong. Digiring seolah hoak itu berita bohong yang dibuat seolah-olah itu menjadi suatu kebenaran. Jadi
penonton utawa pembaca atau pamirsa digiring seolah-olah itu benar padahal Pak Senomo bohong. Yo keliru gede kuwi. Ha iki lho wong layange isik kok. Ada pidananya seperti itu. Ya dikerangkeng genti kok sing gawe pidana aku kok. Ah berarti ayo diklarifikasi mboten? Hah? Diklarifikasi. Mbak Mimin ini orang baik-baik, ora neko-neko, wonge tulus suci. Oh nggih. Rung tau kesenggol wong lanang blas-blas, rung tau apa-apa mang klarifikasi. Engko ndak darani aku wong ora genah. Ndak darani wong geleman kene padake klangkeng. Iki piye ta? Nek dalang kondang kok gur trimo disengeni banci. Menek aku bangetan ya ora pirang-pirang dina ngono terus kok, Pri. Nek ora ditoleh ngono ora krasa. Pirang-pirang dina lho keceng aku terus. Aku ora njaluk dialem. Lah terus? Ora dialem ora masalah aku. Lah terus jalukmu piye? Sedikit dimengerti. Lho beda lho. Lah Pak Seno lah ya ngerti. Kowe nek dikerangken nek diarani lho, bintang tamune saka Karanaka kae kok Klaten dikurangkeng mergo ndek kesalahan tet padahal tidak. Loh itu kan pembunuhan karakter itu namanya. Pak Eno mengke mbangane. Pembunuhan karakter. Ora berlanjut. Kowe jane tak onek ngono trimo ora mau. Tau apa to? Nggih trimo kula trima. Wong sing jeneng gojek ning panggung. Gojekno biasa. Kok kae kok nganu bebret lambene iki ngopo? Iki ra mudeng iki. Ning alam donya iki ana 4 pintu sing kudu disingkiri. Apa? Siji pintu apa? Pakunjaran. Pakunjaran. Iku kudu disingkiri. Loro. Mlebune isin, metune ya wirang. Heeh. Nomor loro pintu rumah sakit. Oh iya. Pintu rumah sakit ki mlebune loro. Heeh. Metune nek ra di BPJS ya tuyung-tuyung le bayar. Bener. Ha ta? Iya. Nah. Sing telu pintu apa? Nomor telu pintu maksiat. Mlebune penak, metune rekoso. Maksudnya pintu maksiat iki maksudnya iki aja singkiri kuwi disingkiri. Aduh le nerangke piye? Malah aku urung tahu sih dadi mudeng ngono kuwi. Kuwi disingkiri. Pakunjaran, rumah sakit, pintu maksiat, pintu pengadilan. Kuwi ya ora kenal. Lho ora apik, nek iso diselesaikan secara damai, secara kekeluargaan, aja nganti nang pengadilan. Lho apa meneh sama keluarga. Jadi semua kondusif. Jadi 4 pintu tuh harus disingkiri. Saya ngeleng nggih dikeploki lho. Loh. Yang paling parah itu pintu maksiat ki lho, Nduk. Iso ngentekke Tegal, sawah, SK, sertifikat apa dibleseke mergo dienggo pintu maksiat. Sebelum pintu maksiat itu dihancurkan, si pembuat maksiat itu harus dibunuh dulu. Lah niku sinten Lah sinten niku? Ayo, sinten niku? Oh. Aku ra wani nyebut kok ndak Nek saka Nyun sewu. Netrane Pak Seno kok nyawang kuwi ya, Le. Aku mesok krungu suara mampir ngono. Saiki ngeten. Umpama ana sing tawa, mampir paha nek ora ana pembeline ya ora bakal wong keplok ora mungkin tangan siji lho. Jangan hanya menyalahkan penjual, pembeline ya kudu diberantas. Imane kuat apa ora? Lho. Nek iman mbok aku lambe paribasan lek utawa sengi betetet ngantek lambene sak tumangkari sak merang lambene gambleh nek ra ana wong tuku. Lho, mergo sing salah para pembeli-pembeli kuwi. Banci kok dilawan. Monggo, kita introspeksi diri. Mula kudu imane kudu kuat. Lho, nek aku ngandani kanca-kancaku sak perangan ayo kamu nyun sewu, tidak semuanya tapi sak perangan kanca-kanca sing turun ke jalan itu karena faktor finansial. Ora ndedit, ora cekel gawe, golek rezeki sing instan, golek duit ning dalan kanthi cara sing ra bener. Penjual kuwi iki ya godho kok. Godho, mula kudu dimaksimalkan dia untuk berkreativitas untuk nyambut gawe. Jadi secara finansial dia tercover satemah tidak turun ke jalan lagi bisa diminimalisir. Nah, asline nek banci kegaruk kae iki ora semerta-merta dilebokke ning pakunjaran ki ora. Kuwi dibina. Tindak pidana ringan mula dibina. Kaya kowe dibina terus mblantik wedhus kuwi. Lah, dibina ngono. Jadi nyun sewu aja mung aku peh adol. Lah yen sok kulino tuku apa ora? Ya tak klarifikasi. Tuku mboten jenengan. Lah kok elik ngoten. Orane kok kaya ora anu lho. Orane. Ora tenan kok. Nek menungso padha menungso iso dihapusi. Hakim paribasa nek to. Ning nek paribasa nek hukume Gusti Allah. Medeni ya. Ya medeni. Ayo ngaku ora. Kapan? Monggo Le Pak Pinarak, monggo. Lah sih. Kalian Bapak sinten menika? Foto sik Le. Nyun sewu Bapak. Terima kasih Pak. Paring asma Bapak? Kancane Pak Wijaya.
rencanipun Pak Udaya. Matur sembah nuwun Bapak ya Allah. Wong ki nuwun sewu. Mbak Mimin, Mbak Apri. Dalem. Kowe iki nuwun sewu. Wong ki nek kurang pengalaman ngono kuwi. Lah pripun? Itu teknik serse seperti itu. Teknik serse maksudipun? Munggah keidet ceklek. Ya, so nek kira-kira ana geger kae ning manu mandala iki ana sing tetek. Ki wong iki. Pri, Lek kok rekoso ya Lek. Pri. Pak kula barang baleken aku nggo barang bukti kula gak apa-apa. Barang. Wis masuk ning daftar Pak. Mengke kula setore kalih mriki kok, Pak. Ya Allah. Nyok kowe ae nyok. Kok medeni ya, Lek? Kok iki medeni banget to, Pri. Ya ampun, tak ngene suntik kabeh wae. Kok nek suntik kabeh kaya apa wae. Matur sembah nuwun Bapak, berkah kagem panjenengan, manfaat kagem kanca-kanca lumintu. Dadi ngene, Nduk, memang nek menurut agama, 2,5% rezekine awake dhewe kuwi kanggo sing membutuhkan. Ya bener. Ora kudu nunggu setahun, di mana ada kesempatan mulailah itu juga. Sekarang juga mulailah dari hari yang kecil dan mulailah dari diri sendiri. Jadi ora kono wong kita tidak melakukan apapun. Ora kudu karo Mimin Apri Bapak, kali sinten mawon pikantuk. Ning sejatine nek iso karo tangga teparu sing cerak, sedulur sing cerak. Dadi wong bantu ki siji karo sedulur, loro kiwa tengen tangga teparu sing kekurangan, nomor 3 lagi kono-kono dibantu emene tuk wah tanggane dhewe arep ngemplok ra iso ana janda-janda kelaparan fakir miskin sing ora usah sekolah ora dibantu kleru. Matur sembah nuwun Bapak menika kagem contoh kanca-kanca yang lain. Pak Seno mawon dereng nate lho secara pribadi kali kula. Pak Seno ning nggih mboten napa-napa. Mbok menawi nggih, mbok menawi ya ora kok piye-piye. Mbok menawi dengan panjenengan momen seperti ini nanti Pak Seno kebuka penggalihipun ngoten. Mbok menawa ya ora nduk lho jenenge. Lho nek Pak Seno maringi kan saweran saka nggone para panonton pamundhut lagu ki wajar manusiawi didumke bintang tamu, didumke yoga, didumke presiden itu wis manusiawi. Ning sing secara pribadi juga saka sae kan durung. Mbok menawa dengan momen ini beliau terbuka mata hatinya bahwa 2,5% menika milik yang membutuhkan. Monggo aku ya ora lho. Kadang kala pancen kudu disentil kok, Nduk. Kadang kala dielingke nganggo lati ra iso, mbok menawa dielingke dicemes sithik-sithik kok kebuka. Seakan-akan orang rungokke ngono ki, Lek. Ora apa-apa kok ning omah dipenggalih kok, Nduk, nek karo sare kae. Oh, bener. Ngendikane Didik Mimin mau ternyata ketoke guyon-guyon ternyata numus ning ati lho niki. Matur sembah nuwun Bapak panjenengan sampun membukakan mata hati orang banyak. Iki jane asline lanang ning cangkeme wedok tenan. Lho, kula hanya menyampaikan 2,5% menika. Anggere muni omong ae. Wah, ujian. Lah niku lambe prajurit kok. Kok prajurit? Tumbak cucuan. Ora prajurit nek Pak Seno ya prajurit. Prajuritnya apa? Pak Seno to? Pak Seno ki prajurit. Apa kuwi? Wonge prasaja jujur ning pelit. Kok pelit piye lho? Lah buktine dicemesi ngono ora krasa apa? Kusike. Oke, memberi kepada janda-janda yang terlantar. Ya, fakir miskin. Iya, cocok. Asuhan itu harus. Cocok, Nek aku ngenai sampean ki nguyahi segara wong sampean iki pentas saben dina duwite wis akeh kok isih njajal. Nah, mbok nggih apa? Argo apa? Oh. Anu nggih ngopeni bojone wong-wong niku lho, Pak. Nggih, ya ora kena ngono Lah kuwi. aku bojone wong sing anu ra mbutuh. Nek kula ngerti tangga teparu misale ana kanca rada ora duwe nyoh. Lho, nyoh. Ngono kuwi wis kulino aku, Mbak. Nek aku ngekeki sampean, sampean iki anggere mau bengi melu pentas aku. Wong loro 8 yuta, 10 yuta, cah siji 5 yuta. Iki nang kene jare kondange Pak Nur ngendika berapa Pak Mimin Apri? 15. Tapi sambil njilati diesel. Ngono dibantah. Ngene, padune tarane wong util golek alibi, semen ora apa-apa. Tanane semen ora apa-apa. Gusti Allah rada rasare ya Allah. Hak dhewe kok diaraki ndilat diesel ki, Lek. Mosok diesel. Diesel kon kemut knalpot kok. Diesel. Knalpote sapa? Ayo Mbak Elisa, saiki jumeneng. Ya. Kowe iki lanang ya, nek nganu ki tenanan kowe iki tanganmu ki jan
Rumah saku. Ayo nduk Elisa kene. Elisa. Lah. Iki mau karo Pak Nur aku ya anu ngono kuwi kok ya menghormati. Alah Gusti, lanang lho, Sak. Alah, menang banyak. Alah. Sugeng dalu, Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Sino. Sugeng dalu Nduk Elisa, ol karo alaso ya. Ya sinden ora asli Jawa ya ngene iki omongane wis. Ndak apa-apa. Gak apa-apa ya? Ora apa-apa. Ayo, gue ketemu kok cerewet banget tuh, gue lanang cerewet. Kono bar mangan kroto kok ngono. Kaya mak-mak kayak lo. Nim. Nek wong wedok ki ngono kuwi Mama kok. gibah. Ora gibah ya aku. Apa? Aku ora tok. Satenane. Oh, lara mudeng. Sing jenenge gibah, grenengi kanca, ucuk-ucuk kulake nggo kono aja. Ora bareng. Aku nek kon grenengi wegah kok. Terus Luwung fitnah aku. lah luwe parah. Ya asline lambe kaya ngono kuwi sing kulino gawe dosa. Lah kok saged? Lambe nek kekoyan cerewet ngono ki mbok coba wis. Mangkat pengajian. Nggih. Bali pengajian wis grenengi urung tekan omahe. Wong sugih anake pengajian kok wedange ra legi blas. Kayak lemper isine ping jangan tolo. Lah kok Pak Seno Ngerti banget ya Pak Seno. kok ya wasis ya. Jaja masak terah gimana. Ayo ngaku ae aku ngono wis esuk. Kula ki mau ngrungokke ibu-ibu mak nek pengajian nika lho, niate rak bismillah tolabul ilmi golek ilmu sak oke-oke. Heeh. Ning kok malah ndadekke nggerengi wong nambah dosa. Berarti niatnya belum tulus. Lho, ya ini jam 09.00 punjul, urung lekas-lekas lak ngantuk. Lah wong niat golek ilmu pancen direwangi cak kejar lemah ilmu sampai ke negeri Cina. Sing ateges dienggo rintangan hambatan apapun kudu diperjuangkan. Heeh to. Lah kok agak tekan jam 09.00 seger sula. Terus nggon masalah Nggon masalah snack. Snack. Wong ngaji ki nek entuk snack entuk hidangan ya alhamdulillah bonus. Iya. Ning kok ndine ora entuk ya ora dadi boyo pengopo. Kok malah gendengi sing di omah, gendengi ustate, gendengi sapa-sapa lah. Terus entukmu apa kuwi? Ya ora sida entuk berkah ya. Lho, lempere mung sak jentik-jentik. Lho, pamane ngopo iki lho. Bar gegeden, lho, lempere sak lengen-lengen kene men klelegen apa piye? Cilik-cilik grenengi gegeden grenengi. Belajar ilmu ikhlas nampa kahanan. Nah, saya yakin agama apapun mengajarkan kebaikan, ora seneng rasan-rasan. Mulut kita itu lebih tajam dari pedang. Betul. Mulutmu adalah harimau. Harimau. Kudu hati-hati anggone ngomong. Nek masalah sing cetil mau positif lho, kuwi ora gawe-gawe lho. Kok meso bali rono meneh. Nek positif. Aku urung tau nampa kok. Aku nek nampa saya tak publikasikan tetep. Kowe urung tau di. Men ra apa-apa iki tak kudu ditegasi. Aku mengajarkan kebaikan tak kon ngajak sedekah kok. Nek tak jak colong jupuk lah aku salah. Tak jak sedekah kok. Iya, Pak Seno ki wis sedekah. Karo sapa? Loh, karo engko karo koncone ning angkringan, karo janda, karo sing randuwe-randuwe lah kowe ki wong Lah kok janda-janda tok aku ora. Lah kowe iki wis bendina ya dadi bintang tamu duwite akeh kok ya isih njaluk Pak Seno. Salah karo janda. Kowe rumangsa nek kowe duit. Kowe malah njaluk. Biasa kan kita tuh tidak begini tapi memberi. Kowe kok ngene iki? Ngene. Wow, ngene dalane piye? Aku ki ora njaluk. Mung duduhke ayo Pak Seno kita beramal bareng-bareng ngono. Lah ya wis Pak Seno sampun. Nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja ngerti-ngerti. Aja ngerti. Nek ngamal kuwi rasa diketok-ketoke karo wong. Nah, oleh gur ngene. Kok diomongke wong akeh njaluk-njaluk diomongke wong akeh. Malu-malu Sukimen gitu loh. Bintang kelas atas Sukimen minta uang sama Pak Seno. Bagaimana bisa seperti ngono kok jare artis paling diperhitungkan ya Sak. Pak Nur. Bapak-bapak Brimob sedaya para pamirsa nyun pangapunten mimir rada keladuk. Kalau saya salah saya berani mengatakan saya salah. Saya minta maaf. Pak Seno nyun ngapunten Pak Seno. Kula Pak ngarto go pancatan. Kok bathukmu Kula pun keladuk Pak Seno. Aku ndak dadak wisuh wedi. Pak Seno, nek kula ndek salah karo Gusti Allah iki mau pangapura. Gusti Allah iki maha pangapura asalkan umat iki gelem tobat nasuha. Nek sesama manusia ngerti nek durung ana ijab kabul njuk ngapura jangan paring pangapura. Kula rumangsa dosa kula arep mlebu swarga kecegatan dosa kalian Pak Seno. Medeni kok. Pak Seno. Kimen tangi.
Awas le Pak kesogok. Ibadah kula amal jariah kula tumindak kula nek jenengan nggawe pangapura rumangsa dialang-alangi mergo kula rumangsa rung. Kula nggak dosa. Batur loro atiku. Lah kok malah melu nangis niku pripun? Iki piye to sampeyan? Biayi semene akeh. Belatuk. Pak Seno. Kami. Dul pangapunten Kang Agung Pak Seno. Iki teh mah do tangisan iki piye? Ora melek mripatmu. Dipresani piyayi semene ki nang tangga-tanggaku barang. Dikira aku ora tau nyumbang. Asu. Lah kok Pak Seno. alah iya. Kula sampun nglenganani tembung kula kalau sampun keladuk Pak Seno nyuwun pangapunten kejawaten. Mah. Pak Seno. Kedawaten ijab kabul kula nyuwun pangapunten. Saya berani mengatakan bahwa saya salah. Hanya karena kepentingan pribadi saya kula nyamuk gambaraken kala wau Pak Nur sampun sedekah panjenengan kok dereng kasunyatan panjenengan sampun nindakaken. Lagi iki lho aku dadi dalang kok nangis. Wah, Kimenakal. Elisa, sehebat-hebatnya Pak Seno ternyata beliau tuh di lubuk hati yang dalam mempunyai sifat feminim yang sangat luar biasa, gampang terenyuh. Pak Seno. Ya kok Pak Seno kok gilane kok kemayu ya. Pak Seno kan jerite, aja-aja Pak Seno ki ya mantan ya. Mantan dasmu. Lah kok ngene kuwi jerite ngono kuwi ki. Semingkir. Semingkir. Nek sampun di ngapura to? Kowe gelem semingkir apa ora? Sedumuk batuk senyari bumi. Ora dadi boya pengopo. Nek ora gelem kekae pangapura marang aku ora apa penting aku wis njuk ngapura. Sesuk dina apa? Dina apa? Kok sesuk iki piye to? Akar sesuk nemoni apa ngono ora wani. Nemoni dina apa? Sesuk bakal nemoni apa kowe? Wis Sesuk dina Rebo. wayahe ngangsur. Wah, nganti teng jlempah nggonku. Anu kula benake. Rasa. Sing penting aku njuk ngapura wis kelengganani salah. Perkara ngono ora paring pangapura monggo Gusti Allah mau pangapura kok menungso ora kaya pangapura. Aku ora apa-apa. Pakanane iki jane apa? Aku tidak Pak Seno langsung berubah bentuk ya. Sa miring sa. Ayo dibenake sa. Wes meneng sik leren sik Kimen. Wes le nangis wis to. Aja nangis terus. Ditata atine. Ya wis tak ngombe-ngombe sik nek ngono. Ayo kayak Mbak Kimen ngombe, Mbak Elisa nekar lali janjine. Oke. Alhamdulillah rabbil alamin. Berita kehilangan Bapak Nur. Nyun sewu. 2 kardus snack di meja bintang tamu belum ada. Oh ono ding. Oh matane ora ngerti wis ono. Kuasaku pengumuman ya Allah. Mbak Ayumu kok ngisen-ngisen. Dilebokke ngetas nggo dodok lawang. Ya Allah men. Kusik lebokke. Ayo karo nembang, Dok. Nggih. Saja gagasku. 5 lho mlebu. Minggu muga-muga lali kaya nggak ingi. Bokonge terus dihubung semut. Ndak lali maneman men berkah lan barokah tak rewangi nyunggi gelungan tak rewangi nganggo kaya ngene dibungkak golek pangan to. Dadi jangan menyanyikan makanan ra itu. Oh ngono. Men berkah. Ayo nok kaki. Dina Minggu kang tak anti Mula raga tuwa aja kakak nesu. Kok wong wis rapuh. Iyalah ngono. Iya. Hayya.
kono. Bacutno, Nduk. Aku wis ora nganggo direoke barang semangate luar biasa. Iya. Siap-siap oksigen lho, no. Lho. Dinggo sapa? Dinggo sinten? Bansine tuwa iki. Ora apa-apa lho, memacu adrenalin men semangat totalitas. Dan yang panggung ki jangan bawa masalah keluarga, jangan bawa masalah ekonomi, penting totalitas nglipur. Nah. Aja diketokke nek bar padu bareng. Ayo nak. Janjane kowe ning
mulutmu. Pancen kaya kaset jaman bener dhisik kaya. ngendikane Pak Seno. Pancen butuh oksigen. Oksigen ya wis. Saya nglentreh jogete mah kaya pitik memeti ya wis we. Kenapa? Ayo wis 43 kok umure kok. Ning tesih cantik nggih, Mas. Mas. Ora, ya tenan kok ayu isih ayu nek disawang nggo sedotan es kae. Iya. Ora lanyan kuwi cantik dalam segi apa dulu? Dari segi apa? Mimin rupane ora ayu tak akoni. Iki kok kulitmu kok belang-belang ki panune mbok ditambani. Kok panu toh kadasok niki kok. Parah. Iya. Terima kasih. Sampun nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya jenenge we Angil ora jeneng Jawa kok ya nak. Barat-baratan ngono ya, Lek. Panjen yo iya. Heeh. Ya, ki eneng sing nyuwun Menapa? apa jenenge iki? Mau Pak sapa? Pak Nur Hidayat. Ya, ki mau nyuwun pamer bojo karo Banyulangit. Lah aku ya matur, waduh Pak menika ngagem keyboard. Nek ngagem gamelan mboten saged. Oh, ya udah terserah. Mas Eno aja. Oh iya. Dipun lintu sanesipun ladon ingkang baken ingkang apa diganti banci loncat? Kok banci loncat bajing loncat kok banci loncat kira yo. Ya kowe kuwi no loncat to dhewe kok. Banci loncat. Banci ki ra iso loncat kejaba nek krungu sirine aku lagi loncat. Wih langsung iso mlumpat kali jembar banget kok. Ora konsisten. Angger kena garukan langsung cincing malih lanange mlumpat pager iso. Nggih, ya. Sinten menika? Mbak Ayu dulu. Ya. Mbak Ayu Purwo Lestari. Sindene ke Superman ya, Nduk. Lah nyapa ta? Kacamata. Ora apa-apa karo bojone wis plek kok aku. Iya. Ya. Malam, Kakak. Sugeng dalu wong ayu. Iya. Lah iki halus nek iki halus. Halus. Karo bojone ya bekti ra neko-neko. Iya no. Bojone ya manut kok kon umbah-umbah gelem kon apa gelem bojone. Bojone umbahi. Kan ngekomi kumbahan. Mbak Ayu saring. Ngono sing umbah-umbah kene sing saring. Ya ora apa-apa jeneng priya bekti ro wanita iki. Kono umbah-umbah kene blandong kayu. Kok kuwalik piye to kowe iki? Lho, gawean laki-laki dipekerjakan perempuan ya apa kok. Mbak Pak Nur Hidayat budaya ya dicaosi bajidor kahot. Bajidor kahot bawani banci loncah. Ya. Lagune Bancidor kahot. Tanah Pasundan ya, Nduk. Layu ngulon. Mangulon. Gunung Galunggung Kapungkur Gunung Sumedang Katujang. Nah iki. Bocah nyang. Kadieu. Trang kicik. Rembecik. Rembecik. Rembecik di tengah gua. Oh, bedane cengkok Yujara Sunda ngono kuwi. Bentenipun pripun ta? Kanggo tipise ketara. Oh. Rembecik di tengah gua. Gunung Tarima Tarima kasih kok.
Tarium. Ya. Tarima kawasannya. Junjungan. Nah, kowe Mbak Mimin kudune iso kuwi. Junjungan. Wah, malah persis sinden kono lho. Sinten? Nggih to. Oh, yo coba. Tarim, yo. Tarim. Wis bubarke penonton wis. Maka Tarima. Tarima kasihku. Kleru to, Nduk? Kleru yo. Sing bener. Ayo beneran, Nduk. Pernah no? Wong budhe iki ya sok lalen. Ulah pundung turisung kurulan sungkan. Lho, kedere beda. Gregele beda to, Mbak Min. Gregelipun ben. Bundu. Kaya digeterke lho. digetak-getak ngono lho, Lek. Bundu. Ulah. Oh Sungkur. Saka ngarep ulah. Saka ngarep. Ulah pundung Oh, bundu. Ulah pundung turi sungkur. Agak bungkur. Tersungkur. Kukur-kukur. Kukur-kukur. Tergiur. Mundur. Alon-alon. Tarim. Ngancik di negara di Mangga Bajidor Kahot diaturaken yuk lagu cara Sunda iki. Yo.
aku sing tuwa iki mung nyrimpet-nyrimpet iki. Joget ya ora pas kok ya. Ya jenenge penting obah to, Pak. Engko ora obah jenengan ya ora kersa, ya obah. Kok masak. Ya obah. Nek aku ora obah jenengan ya ora kersa. Oh, nek sampean malah tak pengen ngobah, nek perlu mah tak tekek. Iya. Nek obah bebayani. Mesakake ya Mbak Ayu Purwalestari. Ngaturke Badidur Kahot ki mau wis diaturake. Napa, Pak? Nggih kula. Oh, nggih laris nggih, Pak. Alhamdulillah matur nuwun ya Allah. Diparingi kipas ngerti nek krengesku. Matur nuwun nggih, Pak. Berkah nggih. Alhamdulillah Allah. Oh. Lho tresno lho. Bakul kipase maringi kok Pak Dalang blas ya Allah. Bali meneh. Bakul kipase trenyuh atine. Laris nggih, Mbah. Nggih. Pokoke ming tak anggap swara kodhok ning blumbange lho. Ya ora arep tak gagas pokoke. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ayo monggo Mbak Tatin. Ya, turun ya. Monggo. Gentenan. Ya. Nganggo Mbak Apri karo Mbak Mimi men ngunjuk sik. Ya, karo men kipas-kipas. Ayo Ndek Tatin. Ayo dikancani kok. Ayo dikancani no nyambut gawe kok dilo-dilo lereni ngopo? Apa dhek ya lungguh kok dilo-dilo leren. Lah ya aku kuwi lho. Julik ya. Julit. Aku menyemangati diriku sendiri. Saking dalu Mbak Tati. Nggih, saking dalu. Alhamdulillah. Wong kok sansaya suwe ora sansaya tuwa malah sansaya enom sansaya seger, sansaya cantik. Masak sih. Sansaya semok. Masak sih. Gambenya itu bener boleh ngomong. Bener, biasanya kan wong ngunduri tuwa kan ngunduri keriput, ngunduri apa kowe ora keliput iki. Lah piye nek Mbak Tati? Lembreh. Saya marah no. Kurang ajar. Nek mbok rasake nyuci. Malam-malam dirungokke tenan kok ya njur njlomprongke. Pancen banci tua nyebait tenan kok ya. Loh, ngelembreh iki para Mbak, yang namanya orang cinta tidak selalu harus disanjung. Oh, yeah. Oh ngelembreh. Oh wis lemak-lemak banyak berarti aku harus banyak olahraga. Loh, candaane ngono ku ya. Nek wong cinta tenanan, ling aku sedulur tenanan ora selalu disanjung. Kalau salah harus diingatkan, kalau kurang benar harus keparbasan kita memberikan nasihat. Itu sing sedulur sejati. Begitu ya. Cara mengingatkan ya jenengan kan olahraga niku wae. Olahraga. Mbak bilang aja Mbak Tatin olahraga, orang Mbak Tatin kok ngelembreh ngono. Ya disane po. Carane nek pesinden ki rak ya wektune ning panggung rak akeh to, Lek. Gaje akeh banget wisan. Ngapa ngematke kene barang iki ngapa ya? Jenenge aku ki wong lanang normal nyamang kok ngono kahanan kok ngono kok ya ora itu. Saiki aku lanang po. Aku ya normal, Mbak. Normal po? Yo. Sudah bisa. Ya fungsi. Neng? Kolo-kolo. Walah, kene saiki ya ngaku ora. Engko golek duit tok. Golek duit ngrekoso nganti dilaban bareng. Napa nih? Takonono dhewe kuwi. Api ranti. Dilaban apa? Perkutut. Gak engko wayah nglothok, wayah subuh kae wayah nglothok to. Kok mesti ngrebeki tanggane. Lah nek suarane kritik. Apa ora lara di ngono ya? Lambene Apri ya. Ayo Mbak, sapa Mbak Tatin nyekar. Ya. Nggih, Pak. Napa, Pak? Ki ning pamundutan sing urung diaturake ming saka tim logistik Sat Brimob. Ngersakaken menapa menika Pak Eno? Ngersakaken liwung. Liwung. Oh nggih. Gandeng jenengan ki kudu olahraga berarti engko kudu joget meleter totalitas. Nah, Pancen keset dhewe kok niku. Iya. Apa perlu dicontoni sik ya, Lek? Ora sah. Galake. Enggak mau. Enggak mau. Enggak mau. Apa sih? Ayo, dibawani sik men rada. Bawane napa, Pak? Sak karepmu, sak pelokmu apa. Ngapa to? Apa sih? Ya ampun. Kok bendina mung nunggu, njaluk kepastian mung nunggu ngene kepastian. Pak Seno wis meneng wae lho, rasa omong. Aja gerti PHP gelem. Kowe iki mung nunggu 3 tahun kalah karo sing sesasi langsung ditembung lho. Sapa? Ya ana. Pacaran 3 tahun ra dikapak-kapake kenal seminggu langsung ditemokke wong tua ya akeh. Dadi aja nunggu nek iya nek ora. Iki meng
bawa lho. Oh, tetembangan. Aja caket-caket rono, Nduk, ndak imanku ora kuat. Lah nyawang apa Le? Aja, Nduk ya. Tak cedhaki ngopo? Wong sak ora-orane aku ya tau disunat, dadi engko nek ngantek terus anu ki lho aku. Hubungane apa karo Ya Allah, aja Nduk iki godho. Nyawang apa ta Le? Aja dadi kok ngono ki Le. Aja Nduk, aja godho ya Allah. Allah. Hubungane apa? Pas banget lho, pas banget. Pas bathuk lho, Nduk, ngatine. Bathuk kok ngisor, bathuk iki kene lho. Anu ki lho, bandul kalung lho, Nduk. Jane apa to? Wow. Apa ta? Oh, Apri ya lanang dadi bro ya wow. April wis ganas lho, Nduk. Ayo, Nduk, tak tunggu ya ora apa-apa. Tak tunggu terus jajar mie ayam ngono ya nek ketemu. Tak tengi. Tak tengi. Aku lo gelem. Ayo, Nak. Katanya hamil ya. Nanti biarkan waktu yang akan menjawab, Nduk. Miwiti kowe arepan. Lah jarene hamil. Buka dalan. Apa-apa. Wis apik-apik lerem kok Le. Wis ora apa-apa, Nduk, sok ya suatu saat ngerti. Ngerti piye? Ya ngerti bapakne sapa kok ndak. Lah sapa to bapakne? Hah? Ki sapa Mbak Dindila? Ora apa-apa wis men. Kuwi apa? Kok le celutak temen lho. Cutak cengelmu kuwi. Lah karo banci kok ya arep. Aku mung karo cangkeme banci kok percaya. Lah ya nek mbok menawa gelem tenan. Menggo alasan kuwi nganti bojoku iso takon tenan e. Pancen keparat kok Sukimen iki tenan. Ora apa-apa. Ya tau nang nggon pentasan bola-bali digarap muni kuwi anake Pak Sino tekan omah bojoku takon sampean iki ya doyan karo banci Mas. Ayo ku kegiatan. Aduh, kok kegiatan. Ora selingkuh padha geleme kok padha geleme, ora apa-apa. Nggo kegiatan liar biliar. Ayo Nak, aja ganggu gawe men. Sok wayahe 7 sasi rak ya wis tekon meneh. Wis tak siapke bendho kok. Nggih napa? Aku bayi lahir ceplok langsung tak bendho ndase langsung. Isen aku ndek anak. Sabar ya Le, sabar apa-apa Sukino, aja dadi atimu. Sapa? Sukino. Artine? Sukimen Seno. Lho, oh jenenge ya apik temen lho Suki. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa, ibumu dadi Wonder Woman, single parent ora apa-apa. Aku nyanak harga wis stiker kok sesuk. Napa? Stiker napa? Stiker Sukino. Templeke mobil Sukino ndase atos. Sujokno aku USG metune lanang. Upama metune wedok rak ya rekoso. Lah ngapa? So nek yo ijab dadak goleki bapakne, dadak golek wali hakim yo nek gelem ngakone ora. Mula kita jaga banget. Wis ra apa-apa kowe dadi tali ning katresnan aku ya ora apa-apa. Ora gek kapan to lek lakon iki? Kapan? Yo nek mulai wayangan kae to. Oh ya bendina wayangan kok ya. Kok kaya tenan-tenan ngono lho men iki. Kan iki pendak mengi wayangan. Iso lek lakon. Ah setan. Alah ngono, alah kok iso lek nglakoni ngono ki 5 menit wis kok ora suwe-suwe kok. Masa gur 5 menit to? Hah? Terima apa piye? Aku njalukku cepet pancenan. Ora apa-apa ya tole, ora apa-apa. Kowe ora tak sambi-sambi, 2 tahun tetep tak susoni kowe 2 tahun ora apa-apa. Men dadi bocah sing sehat. Susu apa? Susu gombal ngono kok disusoni. Teruske perjangane pakmu ya tole. Ora apa-apa. Sabar. Wong tekan, wong tekun bakale tekan ya Allah. Wis kowe nyambut gawe. Ndak ndase mbokmu mah ora apa-apa. Kita bocah aktif kok Nduk, aktif hiperaktif somben. Iki somben dalang. Heeh, dalang jejake sinden-sinden kuwi somben. Kok jejake sinden lho. Semangat terus saiki nyanyi Nduk. Isine trenggiling kok ya. Mas Eno, masa putra panjenengan trenggiling. Ya ben wis. Oh, kok trenggiling to, Pri? Luwak. Nek luwak tiru bapakne berarti ya. Hei. Tati Wis ben ra apa-apa. Lah sapa? Lah kuwi bapakne sapa? Berarti ning bapake kan udah luwak. oh bapakne Pak Seno Nugroho ki dalang kondang misuwur, dalang keterima, menginspirasi buat dalang-dalang muda. Aku rasa asake kok nek golek bojo rasa asake kok. Ora. Bagus wong bagus oke. Iki sing dienggo inspirator bajang lain kok. Beliau inspirator, ora apa-apa ya dalan. Beliau ngomong kabeh wae.
ono ngene-ngene, iya sabar. Beliau itu sebenarnya ganasimu ning panggung. Asin wonge sabar banget karo aku. Tak tampa ya, Le. Kowe sindene sapa kowe? Sindene jenengan. Wis ge nembang rasa kowe cangkem. Lah aku lagi ngrungokke iki lho, anake. Jangkep radio ngono wae. Radio salah frekuensi ngono. Radio bodol. Nyanyian. Tak tunggu seliramu bongkar meneh. Angger bar nangis kok ngeleh. Wah. Kuwi sing pengen cekinone apa mbokne nih? Seliramu. Amit. Mulane. Seliramu. Angeleren gibah lho. Wong wedok kok mangan lombok kok mboko 5. Anggepe cangkeme iki cuek. Kok cuek to? Badake Lati. Lah niku ya Mbak Wahyu iki wonge anteng jeblane ya ora nggenahi. Mbak Mimin lah jenengan ki anu kesibukane akeh ya soknya. Gula. Alhamdulillah ya Allah, tambah nuwun Pak. Nggih. Jatah kula loro nggih Pak. Lah iki loro ya sing dian karo sing dikandut barang. Mbak Wahyu tekon, Mbak Mimin nek nyumbangi jenengan pira? Kula nek biasane mung 20 aku ngono ku. Kon wong digawe iki lho jeneng golek dhewe 20 ra apa-apa umum Mbak. Rasa 50, rasa 120. Iki iculan saka Grasi ya rasa durung. Ayo. Ayo oke. Piye to? Rumah saku kok paitamu ki ming kuwi karo Rinoso. Nah terus kan apa? Wis tekan semene kon baleni liyane kuwi. Ora ya wis teruske wae wis. Loro. Bela melu usul iki. Ora usul. Iya. Iya. Oh gawake liyane engko malah. Nya akhirat ya kumat. Iki terharu. Haru. Terharu. Kira nek kumat ngono lho.
Mas. Lek Mena yo lek nyang-nyangan kingko kok le. Ketemu Mas Agus sih masku. Oh, Mas sing endi? Mas tenan ngarep au mae Karang Nongko. Oh, Mas Agus to. Mas Agus garwane Mbak Ani. Ya ampun kancaku sekolah. Rasa isen Mas, sak dhisik kanca golek linju kok. Jeblok ketemu sedulur lho Pak Seno lho. Iya. Mas Agus arep seneng karo aku ora tak topo kula ngebotin jenengan lho, jangan sia-siakan aku lho. Wah, jan dulu tenan. Lah lho, Pak Polisi arep ngayonke kula trima milah jenengan lho, padha-padha le wong seni ngoten lho karo kula. Iya. Nggih, nggih. Ya omong-omong. Semangat Mas Agus nggih. Sip. Yo, Liwung diaturake iki ana sing nyuwun saka seksi logistik Sat Brimob. Wah, iki mau begitu dunekke terus segone metu. Ha iya. Monggo. Yuk, monggo. Hati-hati engko dibuka isine granat. Ngene mimin tak pesen disene granat. Nakal. Apa? Nakal. Banjur sempolo. Loro. Kemayu ero iki. Apa? Loro. Kemayu. Ah iya. Yo, dadas. Disembahi padake patung Gupala ya. Matur sembah nuwun, alhamdulillah ya Allah wong resik ki atine ya Allah rezekine Mbak Nyumili ra apa-apa. Edan niki maju terus Mbak Mili. Ngerti nek wanita teraniaya. Teraniaya. Iya. Ketoke kok enek tanda-tanda ya, Lek. Apa, Nak? Golek kanca ki kae mau. Lah ya lho ya ampun. Oh, alah kono. Kanggo masih sing beksa. Sing juga iso luwes banget. Iya. Coba kowe. Ayo. Sing sinten? Kuwi kadal buntung kuwi. Kadal buntung. Ayo Mas. Cendol dawet. Ben ono chemistry-ne. Dadi musikalitas kita men tinggi. Cendol dawet coba goyangmu kaya ngapa? Cendol
Wis. Kuwi lho, nggon mburi tulisane krokodil kene. Wis tak tutupi kok kanggo rangkepan saiki. Saiki rangkepan. Kanggo rangkepan sorek. Iki ndeke anu lho, wong wedok lho. Lho wong tuwa kebak temiti barang cementel ning ndi. Yo ala iki yo rasa dibuka ngono lho. Pak nganggo papat lho Pak lho perjuangane tenan perjuangannya. Jangan meremehkan wong wedok. Iki subale wae loro. Jeronane terus iki terus Kamis 5 ji lho. Kira wetenge ketok lho. Kudu weteng ya iki lho. Wis ana kuwine kok tak tutupi ya saiki. Wetenge Mimin kok putih. Wetenge Mimin ki poleng. Kok poleng? Nggih, lanjut nggih. Lanjut, Nak. Goyang dong Om. Mo. Pak Sena. Terima kasih. Kepiye iki? Sembah nuwun nggih. Masyaallah. Tak kira nek arep ndondekne rating dono. Iya. Penari-penari wis diparingi alhamdulillah. Iya, apa-apa. Lah. Ya. Ben nangke wae. Anggere kentekan napas modar. Nggih paringi napas bantuan no. Apa? Napas bantuan. Napas bantuan? Nggih. Siap, kene akeh kompresor kok. Mam lembung. Ya Nak. Sabda padi Tatin yo untuk saweran Masuk Imin yo wis Masuk Imin Mbak Mimin yo wis entuk saweran. Si Mbak Min sampe. Sekarang sok lali ya. Lah soalé nek ora payu ndagel ki rong dina wis jenggote metu. Alhamdulillah Pak Nek neng foto kae sok tak delok wula bringosen tenan iku. Kula ya asine yo gagah yo ganteng yo keren. Lah, yo maskulin. Leng Fungsine. ora kena ketinggo. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri, yo awak dhewe neruske cerita Mak. Iya, dumateng panjenenganipun Bapak Nur Hudayat saha jajaran lan staf. Kula pitados tasih kekiranganipun kula kalian rayi kula kathah kelado anggenipun gegojekan nyuwun pangapunten. Kula pitados jer pangalembono menika wisa lan panyarwe menika tundhonipun sae. Mbah Ahmad Gai Gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria.